Dueti monggo. Jenenge sapa Mas? Oh Mas Eko. Oh Mas Eko saking pundi? Oh talatah ngringgit ngombol. Walah nggih ngombol. Oh jebule. Lah ya telatahmu to. Anu wargane Pak Trimo. Ah nggih Mas Eko. Heeh. Matur nuwun bersa-bersa. Mas Eko luar biasa. Jebul pandem. Matur nuwun. Iki lho rampung Mas Kabito nggih. Lewat anak-anak mulya 50.000. Nggih, nyuwun ngapunten iki sadarane kula wonten mriki nderek gebujegan.
Mboten napa-napa Mas Eko. Jabane kebayang. Seneng kali kayak seniman kok teman jiwa seniman kok. Wih, luar biasa. Nggih. Tapi ngapunten kula mboten saged nembang kula namung seneng joget mawon. Mboten napa-napa. Seneng banget Bapak karya mulia terhibur hari ini. Nggih, ngapunten saestu. Matur suwun. Allah. Matur nuwun Mas Eko kesamberson jeneng sang lelagon nyawer ngene iki terus dipanjang tambah kathah tambah barokah. Amin ya rabbal alamin.